joget. Woro-woro tanggalipun 28 Agustus tayub kaboyong wonten dalemipun Bapak Tumiren Gendon wonten Desa Banaran. Sepindah malih tanggalipun 28 Agustus tayub kaboyong wonten dalemipun Bapak Tumiren Gendon ingkang pidalem wonten Desa Banaran. Mas Badrun. Nyuwun sewu kula wakilipun Bapak Murid Tompe RT 11 matur suwun. Lanjute cucuk rembuh. Rasane yen dilarani
kuat aku golek ganti. Blitar Pak Bodong, ayo cepet. Aja loro. Halo, halo. Lho. Blitar kutha cilik kang kawentar edipeni gunung kelut sing ayomi Blitar jaman Jepang ate kempar peta brontak sing dipimpin Supriyadi Blitar nyimpen awune sangata Mojopahit eneng candi penataran Blitar nyimpen ayune Bung Karno proklamator lan presiden kang sepisan ana crita jarepate Gajah Mada kang wis bisa nyawijake Nuswantara lan uga Bung Karno kang kondang kaloka ana tlatah Blitar lair cilik mula ora mokal Blitar dadi kembang lambe ora mokal akeh kang padha nyatane yen to geni ngurupake semangate yen to banyu nuwuhake patriote hae asik asik Blitar kutha cilik kang kawentar edipeni gunung kelut sing ngayomi Blitar jaman Jepang ate kempar peta brontak sing dipimpin Supriyadi Blitar nyimpen awune sanata Mojopahit eneng candi penataran Blitar nyimpen layone Bung Karno Presiden kang sepisan ana crita jarepate Gajah Mada wong kang bisa nyawijake Nuswantara Wis lanjut